Lah saiki nek kowe mancing rasane mbok ucalke jur kena mbake kae. Lah, cangale melentung. Ora maksudku kau. Iki ucalke umpane. Lah ngomong. Sing omah iki kasih ucalke Umpane. Ora Wasane. Siap wis to, kok aku sih. Iki ucalke umpane. Nah, ngono sudah sebut ndak diantar ngono. Lah aku ora entuk apa-apa. Ya wis, iki mau ucalke. Nah, iki kok tunggu sedikit. Kok tuare. Ulur. Kok tuare. Ulur. Iki sing dhewe iki genah kecekel rada apa dapat. Ki sunda sik diantar. Genah kecekel nek. nek wong mancing kuwi ibarat wong mancing. Nek wong ndek wedok, Heeh. seneng wedok. Wedok. Kuwi ibarat wong Mancing. Mrene coba. Coba. Kiwasan. Masan. Umpane diucalke. Lolor. Terus Are. Are. Lur. Jadi saya di Kowe tes nyandar iki. Nong siap ya dia. Padahal lagi minggu toh. iya. Siji. Telu. Cempe laut kan. Cempe. Kita mau apa? Dan nyusul kan mau apa? Lah apa kan? Infeksi cempe laut. Ayo wis. Kowe Kowe mau lak ngerti to? Dek mau perang ora to yuda. Sopo ta lu? Lah yo sapa meneh? Kang Kamit karo Yusuli. Sampeyan ora geger to kan? Alah, mari kita duluan. Lah nek mau gue kira kejit. Niki Kang Yusuli mau tinggal ning ndi yo? Mbok bali ora? Lah terus kakaknya ndi? Kamit. Nah, Kang Kamit di rumah. Turun sareh. Turu ketoy. Kowe gelem buka macan turu. Tugan, engko tak dadi legenda. Legenda apa, Kang? Legenda cempe laut dipangan macan. Ah, gelem kowe ngono kuwi. Ya keto ya. Piye? Lah tak nyusuli kita. Tekan wancine. Ya, baru kius nek terus. Iki wis tetek sasi. Piye jan? Terus to. Manut aku wae. Mending kowe bali sesuk meneh. Nah, daripada wis kena godhong sak pola ya mati to. Rujak sing sambuh itu. Nah, dadi rujak cempe laut. Yo sebayang dong. Yo. Yo lah bagian cek. Yo sekarang. Cek. Tadi sore. Ini Mbak Dinara itu lewat po. Alah. Wes to. Aceh, arek tur. Siap. No. Tekeni dhewe. Yo. Suwetan. No. Hey. Oh yo. Sudah. Yo. Shadow. SMS juga itu dalam di. Lewat.
Oh iya tegelmu tekan semono konduk. Kudu aku ya, Mbak. Marang sedulur, kowe iso maling-maling. Ilang elengmu. Aku ora nyolong ya, Mbak. Pancen ora nyolong, nanging jupuk. Kok barang sing duduke. Aku ki kurang apa to? Kowe wis tak anggap kaya anakku dhewe. Sone. Kowe nanti apa-apa lah ya aku tak cideki to. Nanging maresmu carane kaya ngene iki. Aku ora trimo ya niki, Mbak. Aku nyumbang duitku dhewe. Yen kepaksa adol, kowe ya bakal kasku dhewe. Aku iki ra nyolong. Ancen bener kandhani kamu. Nyumbang kuwi kudu lumayan rasa ikhlas. Kudu nafsu. Ora perlu buru gengsi. Sampun. Boten usah rame. Boten sekecong nawi rame yang kata. Nawi nyusuli saestu lepat. Kula nyuwun pihak keluarga legawa. Kila akan beli busuli sedang nglampahi hukuman. Kula manut mawon, punapa ingkang dados kersanipun Pak Bayan. Menawi pancen lepat. Senadyan suli iki garwa kula. Kula ikhlas piyambakipun dihukum secara adil. Aku ora luput yo, Kak. Wes, ora usah selamane. Wes cukup kok nggon bisa cek Pak Gomene. Saestu Pak Bayan, sanes kula. Menawi mekaten, monggo kita betul sarana polisi. Persalipun ingkang wajib ingkang mutakaken. Gara-gara ana critae dosa teng wireng iki. Ana prawan, ana wedhus. Bapak apa? Mas Padi. Lek leginu. Yen sampean ngerti satine kedadane enggal mara kono. Nek omahe Bagina. Nah, telu kae. Opo kae? Ayo. Minggir aswe. Minggir. Mas. Ayo. Dibutuhkan. Ayo. Minggir. Ayo. No. Aja banter-banter no. Saiki kuwi lho. Kowe ngene wae. Aku ora tega no. Ayo, Mbak. Ayo. Kita Mbak mana, Mbak? Ayo. Iki Pak Bayan. Iki wonten apa to Bagina? Ya, gak kena dong. Sapa bapak ibu? Terus menika sanes anak kula. Loh, itu anake. Penculikan iki malahan. Sik. Iki jane ten apa to Bagina? Kula dikandani saya rembun, Pak. Nek Bagina niki mana wedhus. Alus, sama tak. Kula mati, kula penyolong kok disebut di juga. Alah. Wong ngene om baguse kok ngene sing dicolong kaya wedhus. Ya lah, ya tenan to. Aku ki wis ngira, bocah wadon iki ki ra bener.
belum dewe. Boten kok. Mas Giger. Nah. Iki Kang. Ayo, mana yo? Woi. Kita tanya lagi. Piye. Saiki ana cemple. Dituntut gede karo gede. Aduh. Yo, boleh iki. Ana ono pikirmu, Mbak? Tenang, Gede karo budal. Oh, wes. Saiki. Ayo. Ayo. Wes le, kowe mlebu ning Apa iki, Pak? lagi nah. Kuwi pancen apik. Gawe entenge liyan kuwi tidak sing prasaja. Saking kabeh ya ora dituke kanggo duit. Isane nyumbang pikiran. Yo pikirane sing disumbang. Yen isane mau nyumbang tenaga, yo tenagane sing disumbang. Yen isane mau nyumbang beras, woh-wohan, palawija, lan apa wae sing iso disumbang. Kuwi becik. Nanging kabeh mau nganggo paugeran. Ora oleh ngongso. Agama aja go ngajurke babakan mau to. Biji Pak Bayan. Yo niki kepripun angsaling rampungnya masalah niki? Tapi menawa kabeh bisa dirampungi kanthi keluargaan. Yo dirampungi kanthi keluargaan wae. Mbah Jebrak. Kae gandeng terus wis bali utuh. Kakak sidang yo senakoni salah. Yen Pak Ura ki. Nggih, kenapa-napa Pak Bayan. Agar Mbak Gina boten mangsuli malih napa perintah ini. Piye Mbak Gina? Dene iki ngono kuwi, Mbak. Lah, sampeyan iki nek nyolong ngene iki sik njur sik gelem karo jenengan iki sapa ngono lho. Ya wes. Syukur nek kabeh bisa napa marani iki. Kadang wis sambung, aku tak bali sik ya. Oh. Ning. Gila. Tak mereka, bagi-bagi dengan cara macam tu. No. Dengan cari apa? Harap boleh kabel pasar pun. Ya wis, ayo makan. Lawan karo duda. Ya panas baik. Ana lelakon wong nyumbang tak gegeran. Mergo kabeh wis nabrak kok. Oh, alah. Menungso. Ana cerita siji tes. Pagaya sik dudo oleh perawan. Bejo panas iki. Gusti Allah boten sare. Bakal itu begini. Ya, soalnya ora enak.
Wah, gede wae iki. Ya elingo. Sak bejo-bejone wong lali. Isih bejo wong eling lawan Asmodo. Yeah.